Buati Audio Sound System diucapkan selamat malam, selamat berkadaria ya. Dalam hajatannya Wulan dan Krisna. Seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu senadyan dunya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mring kang kuwasa. Kang Mas kowe sing tak sayang relio aku butuh kelangan. Kang Mas Gusti kaning ati dongaku siji tresno iki abadi. Dewa-dewa ning asmara kuwato ati kawula anggonku labuh tresno datang dan saking coba karewangi kapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih campur urusan Indonesia.
Aku